Maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Langsung nggih, babun syurutus sholati khamsatun. Terus rata-rata ulama niku maose babun. Mboten langsung babu syurutis sholat. Mergi maksudnya niku babun hadza babun, ini satu bab tertentu terus diwaos syurutus sholati napa khamsatun. Syurutus sholati te pira-pira syarate salat iku khamsatun ana 5. Siji ma'rifatul waqti, yaiku ngerteni waktu. Wal istiqbalu lan madhep kiblat. Wasatrul aurati lan nutupi aurat. Dados syarat pokoknya sholat itu waktu itu harus tahu dulu. Dados sampean ra oleh semangat zuhur terus jam 10 niku mboten angsal. Mergo kantore dereng buka, terus mboten angsal sholat zuhur jam pinten? Sedasa. Atuk 3:30 iku qodho tok. Tapi sah. Mergi mau terlambat tok napa? Terus nak sholat zuhur jam 10 iku ora sah. Nek 3:30 iku sah tapi dosa. Sampeyan milih dis. Ora sah apa milih dosa? Dosa lah. Napa ya, Bu? Napa, Beb? Cara-cara. Oh, ora sah luwih fatal nggih. Nah, cara fikih ora sah lebih fatal. Mergi ngeten nggih, kula cerita niki masalah hukum ya. Mbah Mun zaman Sugeng pernah ditanya tentara. Dia itu sering latihan yang karena rutin, saya ulang lagi karena rutin. Kalau disebut musafir kan mendingan, karena rutin harus melewati waktu zuhur dan asar. Dan di campnya, jadi tidak musafir. Saya ulang lagi, dan di campnya, jadi posisi tidak musafir. Ini anak-anak yang belajar ngaos teng Habib Bidin berlatihan fikih. Mbak mau PR nih wonten PR. Nah, itu misalnya latihan mulai jam 8 sampai jam 4. Terus kemudian karena latihan tertentu nggak punya jeda duhur. Niku cara sampean niku milih qodho asar atau milih jamak takhir. Mun polling mawon niki model pilkada mawon, model milih jamak takhir atau qodho duhur kok. Ya saya ulang lagi ya, latihan jam 8 selesai jam 4. Kebetulan kondisi tertentu menjadikan tidak bisa sholat apa? Duhur. Jangan bahasakan dilarang loh, kamu berarti kriminal nuduh negara ndak, karena kondisi tertentu. Kenapa? Ya, nggak ada waktu untuk duhur. Ketika sholat di waktu asar itu statusnya jamak qodho duhur. Nah, kan ya, paling. Posisi tidak musafir, dia di campnya sudah posisi. Sopo jeneng lali terus aku atuk lali. Eling malah kon nyafaati ribet. So, Pak Miris. Aku mulai dhisik lali, encen jarak lali. Iku nak eling ning mahsyar kon nyafaati ruwet. Ngekeki kopi tok ae syafaat. Kayak tukang becak, ana wong sugih medhit. Mestine regane 20.000 dinyang 10.000. Akhirnya mbek tukang becake digebut. Bareng digebut, London kok nak mati piye? 10.000 juk selamat. Kan selamat itu mahal, apa? Kopi tok wae juk syafaat. Akhirnya London. Ya sudah 20.000 20.000 lah, rontok pantes nak 20.000 selamat, 10.000 kok jaluk. Efeknya begini, kalau Anda bilang jamak takhir itu kriminal besar dalam fikih. Karena syarat jamak posisi orang itu harus musafir. Tapi kalau kamu membolehkan qodho, syariat kok ngolehno qodho, ini pilihan yang sulit bagi ahli fikih. Nah, sing ra mikir ya ora sulit, ora tau mikir. Jadi wong ora mikir ku barokah, mergo ora ngel-ngelo Islam. Tapi ya ora bantu Islam, wong pancen. Niku Mbah Mun, tapi yang jelas kata beliau, ojo diqoshor. Qashar lebih kriminal lagi kalau tidak memenuhi syarat karena merubah bentuk sholat. Kan koyo aliran qashar kalau prosedurnya tidak. Ya karena kan dari 4 menjadi 2, maka syarat qashar itu lebih harus valid daripada jamak. Nah jamak ramun kayak kados sholat terlambat ngoten mawon. Sampean ra jamak takhir lah kan udah biasa qodho to sing mriki. Ngrayine ketara bisa qodho ora ya ini ketara. Jadi berlatihlah berfikih secara baik dan benar. Terus kalau tentara atau supir atau polisi atau pekerja yang ditakdir ngalami kondisi seperti itu, sebaiknya diniatin qodho. Jangan diniatin jamak, karena nanti ada jamak model baru. Anda tidak musafir, jamak. Karena yang dikatakan jamak itu menjadi takhir atau takdim karena alasan tertentu. Yang paling kuat adalah alasan pergi. Padahal Anda posisi tidak pergi, tapi latihan. Lalu kalau ada tanya, latihan tuh kan kesel, Gus, masyaqqoh. Gus, suwe wong duwe gawe sing duwe utangan lebih kesel lagi. Wis duwe gawe, duwe napa? Utangan. Wis ngono gak balik. Iku lebih capek lagi. Nanti juga boleh jamak. Ruwet. Ya, terus kula suwun, kalau ada kondisi seperti itu milih posisi nopo? Qodho. Paham ya? Nah, kalau sampean tanya, tapi kalau mungkin sholat ya pilihannya memang sholat kalau ada pilihan. Kalau kan pernah ketemu pekerja-pekerja sing tenggene Korea, ada kondisi tertentu itu malah nak sholat kedah teng kamar mandi. Kan nyolong-nyolong waktu supaya bisa sholat itu di kamar mandi. Kadang jam makannya dipakai nopo? Sholat. Jadi saya ulang lagi ya. Kata Mbah Mun, pokoknya ojo qosor sih urutannya, karena qosor itu taghyiru hayati sholat, merubah bentuk sholat, yaitu dari empat menjadi dua. Yo ojo takdim, takdim lebih buruk lagi, karena takdim itu lebih ekstrim. Wong cara sampean jadi malaikat asar, jadi sip malaikat bagi nyatet asar. Jebule wong sing mbok catet iku salate duhur, ngasar wis ra salat. Kowe mangkel gak cara kowe dadi malaikat? Piye ceki ora salat asar? Jadi takdim itu lebih ekstrim ketimbang takhir. Kalau takhir kan orang yang sholat biasa pun sering takhir. Ya wong kiai lah nak latihan yo kadang qodho subuh bareng. Mergo pidato lagi seneng-senenge ngiyai nganti dalu. 3.30 turu, dada rata-rata niku sing. Mboten jenengan, maksudnya iku wis sampean yo ora kiai ya pantes ae qodho. Jadi intine niku mboten, iki pentingnya ngaji ya. Dados kalau dalam aturan fikih harus ditegakkan ya, alasan jamak itu adalah pergi. Sehingga kalau ada konteks seperti itu atau kasus seperti itu, statusnya apa? Qodho mawon. Tapi ojo arani jamak takhir. Yo ojo qosor, karena qosor itu harus dengan alasan yang lebih meyakinkan, karena ada apa? Taghyiru hayatis sholat, merubah bentuk sholat. Iku empat menjadi dua. Ya, terus aturan-aturan itu harus ditegakkan. Wal istiqbal wasatru Allah, terus warrojul wa auratur rajuli ma baina surrati wa rukbati, ini jelas ya. Wa kadza al amat fil asah wal khurrah masih wal wajhi wal kaffen. Terus wasyartuhu ma mana'a idroka launil basyarah, utai syarate ikilah satir nggih, satir satirul aurah iku ma perkara mana kang menghalangi apa ma idroka launil basyarati ing menemukan warnane kulit. Dados sing darani tutup satirul aurah itu bukan sekedar tutup dengan makna hail pembatas, tapi juga tidak bisa dilihat. Ora sampean nganggo klambi semriwing asal ada hail. Kan problemnya bahasa itu begini, yang dikatakan penutup itu apa? Coba sampean jawab. Yang dikatakan penutup itu apa? Yang menjadikan Anda tidak bisa melihat, apa Anda nggak bisa menyentuh? Apa, Pri Supri? Secara jelas ya. Apa? Oh, dipek menangi dewe ini definisi. Misalnya kamu megang perempuan cantik, terus ada pembatas. Pembatasnya itu kain yang semrawang, itu batal nggak? Batal. Ribet, sing mulang fikih kowe sapa to maksudnya? Ora kena. Ya, di bab kan ada yang dikatakan satir kan bisa pembatas, bisa yang menutup. Bisa dua-duanya. Kamu megang perempuan, dia pakai satir tapi semriwing, kamu pegang. Batal nggak untuk kamu? Batal. Yang lainnya? Plastik mah tidak. Plastik mah tidak. Piye piye piye? Gak polling mawon, iki kan mujtahid gadungan. Betul betul betul. Wah, ini kan latihan ngaji loh. Kulo ini saking hormat kulo teng Moy ini kan latihan ngaji, gak apa-apa, terbuka mawon. Misalnya keliru ya Pangeran maklum, yakin maklum. Biasa, wong goblok keliru pun biasa. Artinya gini, kan ada bedanya bab wudhu sama bab satrul aurah. Kalau di bab wudhu, asal ما يعد ساترا dianggap tidak batal karena ngitungnya itu hail apa? Tapi di bab aurat, karena bentuk kulitnya kelihatan merawang, itu dianggap loh. Boten sah sama batal, wah, iki ya rada ribet. Aduh. Kakean dukun ya dadi nek diterangno. Kenapa banyak orang nggak ahli fikih? Angger sowan kiai jalukane donga, ora tau ngaji halal haram. Lan kula nek ono njaluk donga tak pisoi. Mboten perkara mangkel donga, mboten. Wong karuan haji, "Gus, kula dongakno kaji mabrur." Tak takoki. "Sampeyan tau belajar manasik dereng?" Iku padha karo kowe ngeten, "Gus, kula badhe nyupir, dongakno slamet." Sampeyan iso nyupir? Mboten saged. Donga iku sakwise belajar. "Gus, kula badhe nyupiri kapal mabur." Sampeyan tau belajar dadi pilot dereng? Tapi dongakno selamat sing penting. Kowe iso ndongakno slamet wong sing ora tau naik motor dan gak tau latihan, terus yo ndonga slamet. Latihan sik apa ndonga sik? Lah, suwe-suwe ana ngene. "Habib, Beb Moh, kula suwun nggih, dongakno salat kula ditampi." Sampeyan roh syarat saya salat boten? Kira-kira lho. Nah, Habib misoi ra pantes, kula mawon sing misoi mon. Cara sampean dadi kiai, milih miso apa milih dukung? Gak sing kiai biasa, nah sing kiai soleh-soleh iku gak miso lah. Wong kula pas-pasan mawon soleh tidak bisa ya. Kuwi aja kurang ajar nemen-nemen. Ana wong ora iso nyupir, njaluk dongakno selamat. Cara mau dijenggung mau niki. Ana wong ora tau sinau, njaluk dongakno ujian lulus. Lulus. Ana wong ora tau latihan panjat tebing, njuk juara. Urutannya itu mengenal halal haram dulu, syarat rukun dulu, baru minta didoakan mabrur atau didoakan sholatnya makbulah, diterima. Makanya Rasulullah itu kalau ada orang mau sholat, itu kon nginep, ke nginep nang kene sampai 3 hari. Habis itu sholat ditunggu, nanti saya bacakan hadisnya. Nabi nggak pernah ngendikan mendoakan diterima apa enggak, karena urutannya doa itu setelah syarat rukun terpenuhi. Ngegel zakat ra gelem, "Dongakno, Beb, donya kula barokah." Sedekah ora gelem, hadiahane Habib ra gelem, zakat ra gelem, njaluk barokah. Dadi donga sakwise terlaksana. Wis paham, Bro? Ya? Deal ya. Dadi ora gawe kopi tok njuk syafaat ora oleh. Jadi satir itu ada dua, ada satir yang untuk nutupi aurat di bab sholat, ada satir yang sekedar bermakna hail untuk pembatas batal tidaknya wudhu. Dong ya. Tapi nak sampean ikhtiyat wudune ya apa ya? Maksudnya ya tak anggap wong soleh tenan ya. Tapi ya demek dosa, demek iku ya dosa. Nek kowe darani batal ya ora apa-apa, cuma ya iku pendapatmu. Tapi hail itu di bab apa? Di bab napa? Satrul aurah niku napa? ما منع إدراك لون البشرة. ولو بطين, meskipun itu dengan napa? Lemah. Ya rada repot. Jadi sampai anak sholat kayak ketok ora duwe klambi, ya terus piye carane lemah digo tutup? Dilaburno. Napa? Ya dilaburno lah, di napa? Disemen ya, disemen ya, disemen. Boten iki tenan, boten guyon. Ben sampean ngerti mawon sing napa, hukum-hukum sing. Ah, terus masalah waktu. Terus tahu waktu. Kulo niku masalah waktu nganti saat ini niku ribet. Dulu kita kita di Indonesia ini kan wong nasib apik. Fikih nak diwaca teng Indonesia gak dianggap bodoni. Nggih, mboten dianggap napa? Karena dikarang di Arab dan Arab itu diliwati katulistiwa. Indonesia juga diliwati katulistiwa. Ning gone falak disebut khotul istiwa. Jadi jika nak kiai ini nerangno, waktu subuh iku entek nak srengenge wis mlethek. Waktu zuhur nak srengenge wis lingsir, waktu ngasar nak srengenge surup. Sampean fikih iku ulang ning kutub utara. Iyi gremeng, srengenge ra ono kok kabeh ukurane. Srengenge. Terus wong Indonesia itu diuntungno mergo sama-sama diliwati khotul istiwa. Tahu mikir ngono, Pri, Supri? Piye? Dadi wong Indonesia itu diuntungkan dilewati khotul istiwa, sehingga ada tulu'us syamsi, ada zawalus syamsi, ada ghurubus syamsi. Lah, misalnya kowe ngorek Taqrib neng kutub. Engko nak srengenge pas ning dhuwur. Terus lengser sithik ke kulon, iku jenenge zawalus syamsi. Ya, iku jenenge wektu dhuhur. Jare wong, "Mbah, srengenge ning ndi?" Ribet. Makanya yang seperti ini harus dikonversi. Biasanya orang-orang sana mesti punya ulama-ulama yang mengikuti fatwa-fatwa ulama dunia, dikonversi ke negara terdekat. Poso nggih ngoten. Nggih, mulane niki kula cicil, semua itu harus ada ulama hidup untuk memastikan problem-problem fikih yang kebetulan tidak sama dengan Arab Saudi. Kayak Nabi misalnya dawuh, "Jong, kowe nak nguyuh to ngising aja madhep kiblat, ya aja mungkuri kiblat." Ning hadis sahih malah walakin syarriqu wa gharribu. Kowe madhep ngetan atau madhep ngulon. Wis jelas hadisnya walakin syarriqu au gharribu. Kowe madhep ngetan atau madhep ngulon, tapi hadis itu harus dibaca di Medina. Diwaca ning Indonesia malah walikan, kudu madhep ngalor toh gitu. Ya karena kondisinya berbeda. Paham ya? Kaya ning gone misale kowe maca hadis inna syiddatal harri min faihi jahannam fa abridu bidzuhri. Cung, nak panas banget itu nak duhur ngenteni adem-adem. Mbok waca ning kutub utara. Kurang adem ya. Lah, itu makanya baca hadis itu juga harus muqtadal hal. Karena harus ada takwilan-takwilan tertentu untuk makna-makna tertentu. Mulane cara wong Madura, nak guyonane wong Madura, lunga ning kereta bareng nguyuh, niki cerita cerita Gus Dur, lunga ning kereta bareng ning tengah perjalanan kepengen nguyuh, nguyuhnya deket kereta. Kalau kencing yang jauh, Madura sini kurang jauh tak, Gus? Maksudnya Gus Dur jauh dari kereta. Tapi cara Madura, Bangkalan sini apa kurang jauh? Jadi maksudnya kencing dekat-dekat kereta wae, wong dia sudah jauh dari apa? Bangkalan. Madura. Cerita-cerita anekdot. Ya, terus kula terusno nggih. Terus niki kalian hormat Maulid, kula maca mengke sanad-sanad cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mucal napa? Mucal umate. Wa ma in kadrin. Wal asah wujubut tatayyun ala faqidis tsaubi. Di sampean misalnya kerja ning pengecoran, ora entuk klambi, iku wajib melumuri diri kamu dengan cor, sepenting iso salat. Tapi yo itu, tapi wal asah itu kata kaul asah, tapi kalau kaul muqabilul asah tidak usah, karena itu ruwet, napa? Ruwet. Terus wajibu satru a'lahu wa jawanibihi la asfalihi. Terus ukuran menutup itu hanya dari arah samping sama atas, bukan arah bawah. Jadi misalnya wong sarungan, gak sempakan, gak katokan, asumsi ini nak diinceng kok ngisor iku kelihatan, itu tetap tidak batal karena asumsinya tidak dilihat dari bawah. Ya rasah dijajal maksudnya, napa? Nah, tapi terus falau ru'iyat auratuhu, ini yang harus hati-hati teman-teman nggih, niki adik-adik sing kudu hati-hati. Falau ru'iyat mongko lamun den tingali apa auratuhu aurate wong min jaibihi saking jepe wong, napa napa namane kerae wong. Fi ruku'in dalam ruku' au ghairihi lam yakfi mongko ora cukup apa ikilah satrul aurah. Lah, niki hati-hati. Dadi misalnya sampean usahakan nggih, saya juga agak mau sok suci, usahakan sarungan niku sak dhuwure udel nggih. Nak sarungan sak dhuwure napa? Udel. Mergo nak sarungan ngisore udel terus nganggo baju koko longgar, dengan asumsi nak diinceng iku ketok. Tapi ora bakal nginceng, asumsi. Asumsi itu pengandaian. Kan misalnya ngeten nggih, ana wong sarungan ngisore udel, rungokno nggih, sarungan ngisore udel, nggih. Bar iku klambine rodok bledeh ngeten nggih, terus gak kaosan dalam. Terus dekne rukuk, kan mesti ngelewer. Lah, ngelewer itu asumsinya berarti bisa dilihat dari. Samping atau dari atas. Paham ya? Tapi nak dari awal sarungan wis dhuwure napa? Udel. Iku aman. Mulane kiai-kiai kuno nak nyontokno sarungan iku dhuwur ya, Beb. Kadang nganti tok dodo. Niku trik melawan kasyful aurah, paham nggih? Niku mboten perdukunan, mboten, niku supaya. Lho, mboten, niki ilmu nggih, kudu didengerin ya. Jadi usahano nak jenengan mboten pakai kaos dalam napa? Nak sarungan di atas udel. Dadi kok misalnya klambimu bledeh utawa klombor-klombor nggih, dengan asumsi bisa dilihat dari atas atau samping, itu nanti secara hukum nutupi aurat masih jeblok atau masih ndadekno salat boten sah. Karena tidak semua orang pakai kaos dalam. Ya, paham ya? Dados niki disebut falau ru'iyat auratuhu min jaibih fi ruku'in aw ghairihi lam yakfi. Dados napa? Terus niki pelajaran ya, dados kula suwun nak do sarungan iku usahakno napa? Di atas udel, syukur-syukur disabuki sabuk wong polangan itu sing kuandel itu. Ijo sing ada duit itu lho. Sabuk iku sabuk ribet tuh. Wong soleh sabukan iku mergo dienggo kaji mbek watu nggo ngantemi setan. Sing polangan yo nganggo sabuk iku. Dukun yo nganggo sabuk iku, isine jimat tok. Lha mboten, guyonane Gus Dur kan wonten kiai karena merasa sakti nganggo sabuk niku. Bareng kon nganggo sabuk pengaman mboten purun. Ndak, ini lebih aman ketimbang safety belt. Bareng pesawat pas take off guling-guling lho, katanya lebih aman nganggo sabuk pengaman. Sebelum makna sabuk pengaman itu sabuk jaduk niku. Kon nganggo napa? Safety belt pun mboten napa? Purun. Terus kula suwun nggih, niki ngaji kersane jenengan tahqiq, dados kalau napa? Wau nggih, sarungan usahakno sak dhuwure napa? Udel, tapi ya aja koyo wong kuno nemen-nemen nganti tok dodo. Mergo nek semengi malah taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Tapi teng mriki jelas nggih takbire niki barokah ngaji teng mriki nggih. Terus niki anggap mawon tarbiyah napa, tarbiyatu alin nabi, keluargane nabi derek kontribusi mucal napa fikih. Mriki kula nderekno perintah beliau-beliau falau ru'iyat auratuhu min jaibi fi ruku'in aw ghairihi lam yakfi. Mane dikengken nutupi. Bon niki. Niku kula waca hadis ini. Betapa Rasulullah kalau ngajarkan sholat, niki kitab Musnadus Syafi'i, Musnadul Imam Asy-Syafi'i. Kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Akhbarona Ibrahim bin Muhammad. Qol, ini dawuh Imam Syafi'i. Qala akhbaroni Muhammad bin Ajlan an Ali bin Yahya saat an Rifa'ah bin Rafi' qol ja'a rajulun yusolli fil masjid. Ja'a teka sapa rajulun wong lanang yusolli ingkang salat sapa rajul fil masjid ing dalam masjid qariban hale parek min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan salatnya dia itu dekat Rasulullah. Tsumma ja'a mongko nuli teka fasallama ala nabi. Mongko teka sapa rajul fasallama ala nabi. Iki betapa perhatiannya Nabi mbek salat. Faqala lahun nabiyyu a'id sholataka fa innaka lam tusolli. Jadi Nabi itu ada orang sholat, kelihatan orang Badui. Itu diperhatikan. Setelah orang itu sholat, karena ada Rasulullah, dia datang, "Ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah." Nabi jawab, "Waalaikumsalam." "Sholli fa innaka lam tusolli." A'id sholatak. Kamu harus ngulang sholat Anda karena sholat Anda sama dengan tidak sholat. Terus fasolla kanahwi ma sholla. Terus dia sholat lagi sebagaimana praktek yang pertama. Faqala lahun nabiyyu a'id sholatak fa innaka lam tusolli. Jadi betapa ini pentingnya ilmu, ini bukti betapa pentingnya ilmu. Jadi dulu Nabi ngajari sholat tuh, ya kok kiai-kiai desa no. Kanti saat ini kiai-kiai desa nak nang latihan sholat bemo kan ditung gone. Niku wirasah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi cah cilik nak sholat itu ditunggoni. Mulai carane nutupi aurat, carane rukuk, sujud. Malah nak kiai-kiai kuno iku dikencengno pas rukuk. Bokongnya dicekel mbek dase. Wis rata. Mergo kemengisoran yo ora oleh, kemeduren ya ora oleh. Sedurunge bungkuk, nek bungkuk angel ditata, maksudnya sing mau kriminal provokator ngono menjalin bareng. Iku kiai bapakmu, bapakku apian ora ngono. Kalau bisa dengan kehalusan, kenapa dengan kekerasan? So kriminal. Tapi yang jelas orang itu jujur, ketika disuruh ngulang ya dia ngulang sepersis sholat yang dipraktekkan pertama. Terus Nabi jangan ngendikan a'id sholataka fa innaka lam tusolli. Terus faqala. "علمني يا رسول الله كيف أصلي." Nak ngoten, berhubung tesih salat, tesih salah, nggih jenengan ajari ya Rasulullah. Ya, berhubung masih salah, nggih jenengan ajari. قال إذا توجهت إلى القبلة فكبر. Jadi kena madhep, posisi madhep kiblat, kiblat di kono ya. Kowe nek madhep kiblat فكبر. Aja ijek klambinan, ijek madhep ngalor takbir, bar iku lagi madhep ngulon. Jadi posisi madhep kulon sih. Makanya rukun sholat yang serentak bareng itu empat. Ya, Mas Supri, piro? Sing serentak piro rukun sholat tuh? Sing serentak bareng berapa? Oh, nggih dok. Enggak, sama tak bedheki. Rukun sholat pertama apa? Anak-anak, rukun sholat pertama apa? Niat. Sekarang misalnya niat rumah madhep kiblat, sah enggak? Sing tuwek-tuwek, sing tuwek-tuwek. Ayo, sing tuwek-tuwek. Rukun sholat tuh niat dulu apa madhep kiblat dulu? Niat dulu. Kalau niat belum madhep kiblat, sah enggak? Lho, gak apa-apa. Syarat. Eh? Lah iya, berarti empat tuh serentak, wis madhep kiblat ya wis ngadeg. Engko nek misale niat sik jek lungguh. Ya boten sis corona. Lah ya, makanya kan berarti serentak piro? Apa aja hitung? Gayamu. Oh. Apa? Takbir. Terus ngadeg, terus. Kok pilih? Nak bener tak kayak sepeda. Apa? Niat. Terus. Terus. Wis mulai pinter. Napa? Lho, pintere diwarai, ora asli. Dituntun lho. Bon, ini asli kitab Imam Syafi'i, Musnadul Imam napa? Asy-Syafi'i. Biar sampean tahu, sanad guru-guru kita ketika kita kecil sholat ditunggoni sampai seperti itu وراثة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكبر, nek madhep kiblat kowe lagi takbir. ثم اقرأ بأم القرآن وما شاء الله أن تقرأ. فإذا ركعت فاجعل راحتيك على ركبتيك. Terus Nabi nak ngelatih nggih detail sekali. Kalau kamu rukuk, maka telapak tangan kamu harus untuk memegang lutut kamu. فاجعل راحتيك على ركبتيك. ومكن ركوعك. Jadi sampai bener-bener kokoh. Tamkin, tamkin itu kokoh. Mulane Mbah teng Kajen wonten wali jenenge Mbah Mutamakin. Sebenarnya namanya itu hanya Ahmad. Napa? Nah, karena beliau kokoh di derajat في درجة الولاية disebut napa? Mutamakin. Kata sama anak zaman ngaji nahwu. Tanwin niku darani tanwin tamkin. Gara-gara isim itu ada tanwin, maka kena kiroannya meyakinkan. Mulane darani tanwin tamkin. Celing. Iya, cek pinter ngono. Cakene. Yo ngono di harga diri dadi keren. No. Terus وإذا رفعت فأقم صلبك. Ketika kamu sudah mau iktidal, kamu harus benar-benar berdiri. فأقم صلبك. صلبك itu gamane cara kene apa? Apa? Ya apa geger, apa punggung, apa boyok. صلبك jejeg, Mas. Lah iya, manane ارفع صلبك apa mana? Apa geger? Yes, geger. Oh. Lah ya, geger ukurane boyok apa pundak, bocah kandhanan kok angel. Gak, misalnya kowe bocah tak Islam neh kok ribet. Salat itu madhep kiblat ukurannya apa? Kalau mazhab Syafi'i kan jelas milihnya dodo. Imam Syafi'i itu ya aneh. Imam Syafi'i jelas madhep kiblat ukurannya itu صدر. Dodo. Sehingga misalnya wong salat melengak itu udah batal dari Imam Syafi'i karena dadane madhep. Cara ukurane rai yo ribet, wonge madhep ngetan melengake. Eh, gak iso lah ngetan. Ngalor sampai ngulan iso ya. Umpama ukurane madhep iku kok wajah, berarti wong iso madhep ngalor, salate madhep ngulon raine. Gak, nak cara Jawa sepundi? Kados niki kula madhep pundi? Ngulon. Terus kula nak melengak mirsani Habib Muh ini madhep ndi? Berarti kowe wong ngukure dodo apa rai? Wong Jawa, wong Jawa. Rai. Rai. Rada ribet nek wong Jawa ya. Kula madhep kiblat. Terus melengak teng. Kula madhep ndi? Lor. Lengah. Antar sholat. Lho, ora, iki cerita misale. Apa ngene wae, raine madhep ngalor. Dadi kudu dicek. Nah, Imam Syafi'i jelas ukurannya pakai dodo, sehingga ono salat pelengahan cara mazhab Syafi'i iku gak batal. Ya mau kurang ajar tok lah salat kok pelengahan. Tapi statusnya ndak batal. Makanya Imam Syafi'i ngendikan وجهت وجهي maknane ذاتي. Masyhur Imam Syafi'i ngendikan. Karena ketika lafat وجه dipakai apa ويبقى وجه ربك, itu yang tidak rusak itu semua zatnya Allah. Bukan وجه. Sehingga kata وجه مرادا به ذاته. Padha إني وجهت وجهي أي وجهت ذاتي كلها. Karena beliau pakai ukuran apa? Dodo, صدر. Ben senamu tak pinter dhewe. Terus حتى ترجع العظام إلى مفاصلها. Nabi nak ngendikan sampai sehingga semua poros-poros itu kembali ke semula, nganti krek. Ya ngeklik ya. فإذا سجدت فمكن السجود. Ketika kamu sujud harus sampai benar-benar sujud. Mulane teng fikih-fikih disebut مع تحامل يسير, napa? مع تحامل يسير, sedikit ditekan. Dadi ora oleh sujud anggang-anggang. Nggih, dadi أمرت أن أسجد على سبعة أعظم, kita diperintahkan Nabi sujud melibatkan tujuh anggota, الجبهة واليدين والركبتين والقدمين. Berarti berapa? Tujuh kan? جبهة satu, يدين dua, ركبتين dua, قدمين. Nah, itu diantara syaratnya itu مع تحامل يسير, sedikit ditekan. Ukurannya بحيث لو وضعت قطنة تحته لانكبست. Dengan pengandaian andaikan ada kapuk diletakkan di situ niku ambles. Ukurannya kapuk, ora batako. Batako nganti ya. Piye? Provokator ya Gusti. Seneng manas-manasi wong. Ya, dados nak sujud kedah ngantos napa? Nah, فمكن. فإذا رفعت فاجلس على فخذك اليسرى. Ketika kamu sudah sujud, maka kamu duduk bersandar atau bertumpu pada pupu sing kiri. Iya. Nak lungguh Indonesia piye? Iya. Piye, Pak Sub? Lungguh Indonesia. Sandare ning pupu kiri berarti iku iftiras apa tawarruk? Saya praktek no bocah kok kowe iku panitia kok ora. Lungguh ngono. Nah, wong Indonesia iku tengah-tengah ya. فاجلس على فخذك اليسرى. Piye piye tumpu yang jelas tumpuannya kalau itu pakai kiri ya. Wis normal kiri. Oh, wis bener no, wis ora usah dipraktekno ngono ngono. Mboten, ben sampean ngerti nak wirosah ya. Dados ورثة الأنبياء tentu yang karuan nggih para habaib karena ada بضعة رسول الله, ada unsur Rasulillah. Terus termasuk warosah lagi itu ulama karena ada ilmu. Makanya sekali Habib Walim itu kata Sayyid Muhammad, kata Sayyid Habib Umar Hafid, Sayyid Umar Hafid niku sebutan terkejar karena punya wirosah double, napa? Punya wirosah napa? Double. Terus ثم اصنع ذلك في كل ركعة وسجدة حتى تطمئن. أخبرنا سفيان عن الزهري عن سالم عن أبيه قال رأيت رسول الله إذا افتتح الصلاة رفع يديه حتى يحاذي منكبيه. Jadi kalau ngangkat tangan sampai kencer pundake. Piye piye, praktek no, kencer pundake. Praktek no kok ngono. Iku dada ta takbir sing jelas. Terus piye? Sing apa nih? Ya budak iku, ya sing sitoke mau kuping, ya wong kandhani iso apa nak budak. أخبرنا سفيان عن الزهري عن سالم عن أبيه. Dados niki cerita sanad nggih. Dados di antara kelebihan Islam niku wonten sanad musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, Imam Syafi'i punya guru namanya Sufyan bin Uyainah. Beliau punya guru namanya Zuhri. Zuhri punya guru Salim. Salim itu punya bapak namanya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar pun sahabatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenangan beliau, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ftataha sholata rafa'a yadayhi hatta yuhadiya mankibaihi wa idza arada yarka'a wa ba'da ma yarfa' wa la yarfa' baina sajdatain." Akhbarona Muslim bin Khalid wa Abdul Majid wa ghairuhuma an Ibni Jurayjin an Musa sateruse anna Rasulullah qala ba'dum kana idza ibtada'a wa qala ghairuhu minhum kana idza ftataha shalat donga wajjahtu wajhiya atau inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin. Niki sakjane dongane iku suwi, cuma wong-wong do ngringkes mo la syarikalah bidzalika umirtu wa ana, ayo, wa ana minal muslimin wa ana awal muslimin. Mina apa awalu? Mina. Mina apa awalu? Tak wacana asli hadise ya. Kula mboten bodho nih, nak sampean duwe kitabe golek ini nomor 25, nak ra duwe kitabe ya meneng ae. Qala aktsaruhum wa ana awwalul muslimin. Wa syakaktu ayyakuna qala ahaduhum wa ana minal muslimin. Riwayat yang asli mayoritas tetap ngendikan wa ana awwalul muslimin. Tapi kan ada kejanggalan. Kene Islam wis nomor jutaan kan. Kowe Islam kan tidak yang pertama. Sehingga kiai-kiai itu ben ketok benere wa ana minal, karena kalau kamu bilang wa ana awwalul muslimin itu kan koyok ngaku nak kamu Islam yang pertama. Pertama kok orang ini ngono kan ya aneh ngono. Pertama itu pantasnya kan yo nabi itu. Pertama sing Islam sapa? Supriyanto kan ya aneh. Jadi wa ana minal muslimin. Tapi sebenarnya itu riwayat minoritas. Riwayat mayoritas itu wa ana awal, karena riwayat itu hikayah. Nama riwayat itu hikayah. Memang Qur'annya kan wa ana awalu, tapi itu kan sing ngendikan Nabi Ibrahim. Nah, sing ngendikan Nabi Ibrahim kan pantas. Nah, sing ngendikan Supri Parman kan, wih, kan ribet. Tapi secara riwayat ini dawuh Imam Syafi'i wa syakaktu ayyakuna qala ahadum wa ana minal muslimin. Bon niku mboten penting niki cerita riwayat. Maksudnya mboten penting ora tugasnya sampean mikir. Riwayate ku piye? Ono ini ta ora? Terus hadisnya piye? Ah, malah ruwet wis anggere dilakoni wae kok ruwet. Oh, iku niat golek parek Pangeran wis pokoke ora iso jarene guru ngono wis ngono wae. Terus Allahumma antal malik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik anta rabbi wa ana abduk zalamtu nafsi wa a'taraftu bi dzambi. Faghfirli dzunubi jami'an la yaghfiru dzunuba illa anta. Terus di antara dongane niku ngaku di dosa terus njuk sepuro Pangeran. Wahdini li ahsanil akhlak la yahdi li ahsaniha illa anta. Wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Tenggene salat itu sebetulnya iftitah itu ada gini barang. Labbaika wa sa'daik. Gusti, kula salat iki mergo nuruti perintah jenengan. Labbaika wa sa'daik wal khairu biyadik wasyarru laisa ilaik wal mahdiyyu man hadaita. Ana bika wa ilaika. Terus salat iku kudu gagah. Ana bika wa ilaika. Ya Allah, saya hidup ini untuk Engkau dan demi Engkau. Jadi urip iku kendel tenan. Kados ngiyai kuwi tantangane nggih berat, jihad ke tantangane berat, urip melarat sabar kuwi ya tantangane berat, ngadepi bojo iku ya berat. Ngadepi keinginan nafsumu iku ya berat, ngadepi miskin berkelanjutan ya berat. Dadi wong sugih debutan ya berat. Niku kudu muni ana bika. Mpun Gusti, kula niku ambek jenengan. Ya sesuk praktekno nak iftitah muni ana bika. Terus wa ilaika lan maring jenengan, mesti siap mati. Iku ora usah waca nak ana bika. Wa ilaika malah berangkat tenan malah ribet. La malja'a minka illa ilaika tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaik. Dados termasuk Sayyidina Ali kendel niku tiap badhe tindak ngendikan Allahumma bika asul wa bika ajul. Ini maksudnya asul kula mara ndi wae nggih nganggo namane jenengan, kula kluyuran jaulah niku nggih ambek jenengan. Mulane sing bener iku la haula wala quwata illa billah niku mesti ikhlas. Tapi nak illa lillah niku rapati ikhlas. Niki cara ilmu dhuwur iki. Nak sampean kepengin paham ya berarti dhuwur, nak ora paham ya berarti jek endek. Misalnya ngeten nggih, kula gadah duit, ini uang saya 1 juta. Kalau saya bilang tasoddaqtu lillah, saya bersedekah ini karena Allah, berarti saya aktor, pelaku sodakoh. Kemudian sodakoh itu tak karenakan Allah, tapi tetap saja saya ini aktor. Aktor pelaku sodakoh. Tapi nak la haula wala quwata illa billah, saya bisa sodakoh karena dengan digerakkan Allah. Bi itu melibatkan. Kenapa saya bisa sodakoh? Billah, karena digerakkan Allah. Uang yang saya pakai ya uangnya Allah. Jadi gak ngerasa dekne ngamal, itu mulane la haula wala quwata illa billah. Saya bisa terhindar dari maksiat, saya bisa melakukan taat, semuanya itu billah. Jadi lebih apa ya? Pokoknya itu luwih ikhlas lah gamane, mergo ndak ada aktor, ndak ada subjek. Nah, meniadakan aktor. Jadi mergo wis muni billah. Nah, muni lillah kan tetap kamu aktor. Terus tapi ya lumayan timbang sing ra ikhlas. Cuma iki mau cerita ae, ora usah mbok jero-jerokno. Mak cerita mawon kenapa la haula disebut kanzun min kunuzil arsy. Karena dengan mengatakan la haula wala quwata illa billah, kamu itu at-tabarri minal hauli wal quwwah, kamu sudah meniadakan semua kekuatan. Misalnya kados kula, misalnya kamu orang alim misalnya. Bisa ngaji karena apa ya? Karena Allah. Apa artinya alim ora ono sing ngundang misalnya? Engko wis ana sing ngundang, ora ono sing ngrungokno. Engko wae ana sing ngrungokno, sound system mati. Utawa wis ana kabeh, jebule gempa. Kabeh semua perangkat yang kita pakai sekarang itu semuanya Allah. Jadi ora iso berdiri sendiri. Misalnya kayak alim di fasilitasi, ana gempa apa apa. Ujug-ujug jantungan mati apa apa. Sehingga Kanjeng Nabi ngajari umat ben Allah terus, dikon wiridan apa, la haula wala quwata illa billah. Lha iku Imam Syafi'i di riwayat donga iftitah di antarane niku ana bika. Apa? Ana bika wa ilaika la malja minka illa ilaika tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaik. Terus niki sebagai pembukaan, insyaallah kula dherekaken Habib Bidin tiap malam napa? Senin Paing, tapi kula nak bagian ngaji Minhajut Thalibin niki karena Maulid kula cuplikkan tentang sholat, betapa Rasulullah itu saking pedulinya sholat itu diulang piyambak. Orang ngongkon guru, ustaznya tak gaji sakmene, nek ana wong sholat warai, mboten, diulang dhewe saking pentingnya sholat. Nah, iki kiai cilik wae marai sholat ngongkon wong iku cilik tenan derajate, yakin. Sekali-kali marai dhewe. Dadi Nabi kanthi wonge rukuk didelok. Gamane cara Jawa iku bokonge mbek sirahe pas ta urung, terus diratakno, dilatih. Ah, baleni urung pas. Baleni neh urung pas, sampai diulang beberapa kali terus diwarai. Ini nunjukno betapa ihtimamnya Rasulullah teng salat sampai beliau piyambak sing mulang. Jadi beberapa cerita sholat itu unik-unik. Ada wong desa kepengen dikon latih jamaah. Wis kaya sholat delok aku. Terus Nabi terakhir dikatakan shollu kama ra'aitumuni. Sholat iki sing jenis cerdas, roh tok iso niru. Ya sahabat ya akeh ana sing jenise ra ngono, dadi kudu diulang sitok, sitok. Jadi cekeli mbek Nabi. Tangane dipraktekno sampai yo mau faj'al rohataika ala rukbataika. Ya pokoke walhasil lah terus Nabi riyen latihan sholat diwarai Jibril, latihan untuk jadi pelatih, bukan latihan karena tidak bisa, latihan untuk jadi. Niku Jibril itu nak ngelatih ya lucu. Jadi Nabi dijak sholat pertama awal waktu, hari asar ya awal waktu pun, hari pertama semuanya awal waktu. Hari kedua dilatih paling akhir. Nah, terus Jibril kantun ngendikan wal waktu baina hadzaini. Engko waktu dhuhur ya antarane salat wingi mbek salat iki. Lha kan gak ono jam. Jadi nek saiki kan enak. Jam 12,5 sampai jam misalnya 2,4 pira lah. Nah, riyen mboten, gelem ra gelem nggih ngoten. Jadi misalnya dina Ahad dilatih jam 5 12 5 menit. Sesuk digolekno dhuhur paling akhir jam pira kira-kira? 3 kurang seperempat. Terus Jibril ngendikan wal waktu baina hadzaini. Terus riyen ngoten pelatihan salat. Akhirnya yang Nabi sholat, diulang Jibril dua kali karena butuh kepastian waktu awal dan akhir. Mulane dawuh Mbah Mun, Mbah Mun nak terkenal nak sholat terakhir nggih, Sholat Mbah Mun nak sholat dhuhur nganti mepet asar. Nak sholat asar ya mepet. Ini dawuh Mbah Mun. Umpama rata-rata wong salat akhir, aku salat awal. Umpama wong rata-rata salat awal, aku salat akhir. Mergo nek gak ana sing salat akhir, sesuk wong goblok bareng darani syarat saya salat iku kudu awal wektu. Lho nggih tuh, kalau itu jadi konstitusi dan perilaku masif, semua orang sholat awal waktu, itu pasti nanti dikira syarat sah. Nggih, syarat sholat, Bu. Mulane wong NU, wong umume pesantren itu nek ana wong sholat itu ora diwajibno klambi putih. Ana sing klambi putih, ana sing wijo, ana sing batik, ana sing gambar Bathara Kala, ana macam-macam. Mergo sekali tiap sholat kok klambi kiai ku nganggo klambi takwa, nanti dikira nganggo klambi takwa itu syarat sah, syarat sholat. Engko mau kabeh kiai serbanan, dikira serban ya syarat sah. Pokoknya walhasil konstitusi itu harus dijaga. Tapi nak kabeh ra serbanan kok ora roh sunate serban. Tapi nak kabeh serbanan dikira syarat sah. Ngono akhirnya kiai-kiai itu ora jelas, wong pondok kiai ini kok alim, ruwet salate mesti tak jamin. Wah, ono sing kelambenan, ono sing rong kancingan, ono sing salat mbek mlaku. Ruwet ora karuan. Wih, mergo mau jaga konstitusi ilmu. Lho, sampean tak critani, Mbah Mun tiap salat itu, nyuwun sewu, mesti ngidu. Njupuk ada widu terus ngidu. Nggih melengak ngeten ngidu. Nggo nunjukno kalau kowe kudu ngidu banget itu ana solusine, nggih niku lewat ngiri njupuk wadah. Mergo riyen zaman Nabi nggih praktekno ngoten. Kalau terpaksa kudu ngidu karena ndak bisa baca megawe sepuh niku, Nabi riyen praktekno, nyuwun sewu, didokno ning kiri ngeten terus diusap-usapno. Mergo ndak semua orang normal. Kowe sok ben yo tuwek, asmaan misalnya, supaya gelem ra gelem ape. Iku ana solusine. Terus Nabi ngendikan, kowe nak salat aja ngidu ning arah ngarep. فإن الله قبل وجهه إذا صلى. Mergo Allah ning ngarepmu nak salat, tapi ولكن اجعل عن يسارك, kon gawe arah kiri. Tapi berhubung kiai modern niku modern terus do gawe ada napa? Ada itu. Niku pelajaran, mboten gaya-gayanan badhe napa? Ngidu. Ya ana sing kiai nak tengah-tengah salat tuh ambek ngancingno, nggo ngelingno nak ngancingno asal gak obah ping telu langsung iku. Mergo umpama kabeh kiai nak salat kok wanteng, kok anteng ya dikira syarat sah. Ini kan ngadepi wong banyak. Mulai itu hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun beliau itu sempurna, nak sholat tuh kadang kayak umumnya wong. Mulane meraktekno carane ngidu. Ketika wong kabeh tawaf niku mlaku, Nabi malah numpak unta. Umpama Nabi pas iku derek mlaku, dikira syarat saya tawaf kudu mlaku. Sing kursi roda ra entuk dalil, paham ya? Jadi Nabi itu mewakili semua yang dibutuhkan Islam. Jadi sing rabi sitok ya di contoh. Nabi pertama Khadijah iku bojone sitok. Bar iku poligami ya di contoh. Sing ra payu rabi lah iku sing ra di contoh. Rada kangelan iku lek contoh. Ana Nabi Isa, tapi kan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ra di dhuwit ya ana contone zaman teng Mekah. Nabi sugih ya ana contone ba'da Fathi Mekah. Lah, sing melarat terus saya iso ngakhiri. Lah, iku ora ana contone. Mergo akhirnya iso ngakhiri. Napa ala sebuti dengan surat Wadduha niku ألم يجدك يتيما فآوى terus ووجدك عائلا فأغنى. Jadi tetap Nabi di akhir ceritaan ini فأغنى, sugih. Mulane saged ngurmat Abu Hurairah, Ammar, Bilal, gada pondok, disukani maem. Kok lah nek Nabi piyambak akhirnya mboten sugih ya ora iso makani ahlus suffah. Jadi Nabi ku saged ngakhiri melarate. Nek sampean ra iso ngakhiri berarti ya ora pati ana contone. Tapi mboten napa-napa, kancane kathah, tenang mawon. Bangsa ora iso ngakhiri no kancane napa? Kathah. Ya, dados kula terangno ben sampean untuk barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula terusno ngene iki hadis Imam Syafi'i. Ini tentang fikih. Kula mboten, memang saya pun janji teng Bidin hanya ngajar fikih. Teng mriki. أخبرنا إبراهيم بن محمد عن ربيعة عن عثمان عن صالح بن أبي صالح أنه سمع أبا هريرة وهو يؤم الناس رافعا صوته. Dados ketika ngimami mengangkat suaranya ربنا إنا نعوذ بك من الشيطان الرجيم في المكتوبة. Dadi intine ya ana wae kaul sing darani maca auzubillah iku banter. Mergi napa? Wow, napa? Sebuti niku untuk pembelajaran. Mulane kadang ulama iku debat. Umumnya kiai kene nak maca bismillah dhuwur banter to ora? Dhuwur. Mboten. Tapi Nabi itu sebetulnya meskipun sholat duhur itu يسمعنا أحيانا. Kadang-kadang kita ya dengar, mulane umpama, mulane jare cangkem elek ini, jare cangkem elek. Cangkem elek itu kadang yo penting. Sholat duhur itu sirriyah ta ora? Iya sirriyah, ora ono sing krungu jare. Lah, Nabi nak duhur maca apa? Fatihah mbek surat iki. Lah, kowe kok krungu? Kadang cangkem elek ya penting. Dadi wong iku kadang yo kudu siap cangkem elek. Mergo barokahe gugatan ngono iku yo ono tenan. Ternyata nih riwayat pancen ngoten, Nabi yo bener nak duhur sirriyah. Tapi kita ku dengar. Nak sing diwaca apa iku? Dengar. Jadi ya polane sirriyah, tapi tetap gak sama sekali terus nopo? Sirriyah, tetap kadang-kadang jadi gampangannya ujuk-ujuk cara Jawa iku كعصف مأكول, krungu berarti mau surat Al-Fil. Paham ya? Ayo tak bedheki meneh. Nabi sholat zuhur sirriyah apa jahriyah? Sirriyah. Kemudian orang dengar enggak yang dibaca apa? Tahu enggak? Ya, kok ora usah wedi keliru lah. Oh, ini kan ngaji ilmu. Nabi sholat zuhur sirriyah apa jahriyah? Sirriyah. Kemudian sahabat tahu enggak yang dibaca apa? Tahu. Tahu itu karena dengar apa karena sirriyah? Dengar. Berarti sirriyah banget ta semi sirriyah? Jadi memang ngaji ku. Tapi aja tiru, mau cerita mawon ngono wis mau anggap bid'ah iku. Mboten, pancen wonten riwayat يسمعنا أحيانا. Bener Nabi itu sirriyah, tapi mendengarkan ke kita أحيانا. Kita tahu yang dibaca. Yang dibaca. Makanya sahabat tetap ngerti, misal perso kalau Nabi ngendikan ربنا لك, karena ya dengar. Clear gitu. Tapi ora banget-banget koyo jahriyah. Segamane ora kok terus sirriyah sing lah, akhirnya ya terus ulama gawe ukuran meskipun sholat duhur sirriyah, semua rukun yang harus Anda baca بحيث يسمع نفسك. Rukun yang kamu baca sekiranya diri kamu dengar, ora sirriyah terus umi-umi saking malaikat iku mau opo kan. Ya karena paling enggak إسماع النفس kan kamu sendiri dengar. Ukuran wong normal, aja wong kopok. Aku salat sirriyah wong kopok ya ribet, sak masjid krungu kabeh sing lon-lon, wong aku krunguku nak banter. Mulane aja rabi wong kopok, ribet. Kula nu ndek kanca, dongane mung sitok, "Ya Allah, kula ora kepen duwe bojo kopok." Oleh donga nganti nangis, tak takoki. "Kena apa sih kowe anti wong kopok?" "Kuwatir kula ngeten, Gus. Nak anak kula nangis banter jare angop." Mergo roh mangape tok, ora krungu napa? Suarane. Lha niku yo kejadian. Wonten wong bojone kopok. Niku yo kejadian nyata, sing lanang ku wae bocah nangis mbubarno, ora mau angop tok. Mergo roh mangape tapi ora krungu suarane. Yo cah cilik-cilik sebenarnya nak rabi aja entuk apa? Tapi nak ditakdir ya ora apa-apa. Ya dadi eling-eling ya, terus niki ngaji, terus wong protes itu ya kadang penting. Mulane agama ini bisa begini ya barokah kadang-kadang ya wong protes. Tapi ora protes sing hasud atau yang merusak. Tapi protes sing mergo mau. Nak Nabi sholati sirriyah, kenapa ada riwayat yang dibaca apa diketahui? Karena sirriyah sirriyah mboten sirriyah sing nemen. Paham ya? Nggih, ngoten pun niki jeng ben diterusaken, mugi barokah manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi.